Urup Gunung Sari lan jeneng Sirapatih Jayabadra. Kawula nuntun timbalan ingkang adawuh. Moragi dawuhna nayakaning praja. Para kawula saha para wadya kang ngupati mendrane sekaring kedaton Kediri. Kawula nggih dhateng sendika ngestakaken dawuh. Ngiras pantes bubarna kang padha marsepa panjenenganing sun kundur hangedaton. Lahing kono to mawu. Paripurna pangandikaning Sri Narendra ing Kediri candraning kadya warastra kang lepas saking kendeng yektitan bangkit winangsulan. Sri Narendra laju tedhak saking palenggahan narsa kundur hangedaton. Sri Narendra harso kundur hangedaton. Thank you.
boku melun ngeneng kentiasa ngapake kangku sakung jajahan wong nanging sanget angiki be sang resikane putra kang njok saking wiyati ung seseng noto manjing sanggar palanggatan lukar busana kaprabon ngrasuk busana kapanditan sigra mbesmi dupa makantar kantar sakliman gedene kuku sing duka pendeng ngantariksa sigra ngeningake pancandriya pancalima ndriya mubah kalawan musik ora mubah ora musik sajaga kang sinidhi kara welinging cipta mung panguwasaning sang Hyang Wasesa tunggal sejatining penggayuh kasembatan karsane sang Nata sinigeg ora kaya ing pagelaran Jawi Patih Jayabadra ngawih para wadya brembek amblabar pindara ping jaladi leng-leng griya mangu-mangu mangungkung kambuhan riman lerleno tanpa kalin
bandera runtek mbulumbuk kumebyar asri kawuryan kedhapuking lampa lan swarane kudha dwi panggolan jalma sura mawur-mawur rahan leraluning jala nidhi paman Patih Jayabadra enggal kadhawuhna para kadang para wadya dawuh ingkang sinuwun. Nuwun inggih, Nger. Para wadya bolo kabeh wae nuwun kula wonten dawuh. Mara rungokna dawuh ingkang sinuwun. Sira kabeh kinen ngupadi mendraning sekaring kedaton Gusti Mayu Dewi Sekartaji. Tumenggung wonten dawuh. Mara metu njaba undangna wadya bolo kan nggih sendika ngestokaken dawuh undur undang wadya kaswadyan tumenggung aneng paswanan ya wi suara ning tengoro ngungkung kumandang ngawang posoro tambur kong perilan posur tong tong krim tetek sauran leraluning jala nidhi mungjir ira pakencanan budaling para wadya wusakan para wadya buksaning para wadya propusanane kepareng matur Gusti para wadya bolo sampun siyaga sawega ing gati sawega ing diri sawanci-wanci bidal mboten nguci wani yuh metu sepisan maneh budhalna para wadya bolo sepisan dandan ping pindho ngumpul kaping tru bodol ngestuaken dawuh enjing bidal kumuro saking nagri Kediri kong ingkang bala kaswa Prabu Sananira lir Surya saka ing jwala nidhi harasa madangi jagat mungo paneng sapucuking wukir marang bapak Bang Sumirat kena soroting Surya megolan gunung gunung
Koro ruhoro krunito Bayu masas musus mawala.